Belum belum ramyaning ka Manduro dereng dangu sarawuh paduka wa Prabu Balarama ingkang putra pun Gatotkaca ngaturaken pambagi ponokrami mugi kunjuk wonten santap pepada paduka Kanjeng wa Prabu ing Manduro ya jagat ya dewa ya bathara kaki Prabu Anom Gatotkaca jeneng sira atur pambagi ponokrami katur ana ngasane keng wo ing Manduro tak tampa
gawe bombong yas wardayan ingsun ora liwat pujo pangastuti pujo pangastowo soko kengwo mugo tinompo kaki prabu anom hatu koco sangat panampi kulo kanjengwo boten langgung kula aturi nyekecaken anggen jengan tiko lenggah nuwun mangke paman Setyaki Dimas Abimanyu dalah Kanjeng Uwo ing kepatian Ndurwati rawuh paduka sedaya kula ngaturaken pambagya minulya nuwun inggih sanget anggen kula nampi anak Prabu Anom Hatukaca semanten ugi Kakang Mas kula ngaturaken gumi panuwun kula nggih ngaten nggir Pakde ponamu Antasena uga ngaturake sugeng rawuh iya ya Antasena ora lihat padha-padha nuwun Kanjeng Wo Prabu ing Mandura kita-kita nawung kati anggen kula nampi rawuh paduka jer paduka rawuh sak rombongan boten mawicala rumiyin menapa wek gatosipun sanjrah ingkang puspita rum kasiwiring samirono mri Sekar gadung kungas gandanyo renaning triyo Prabu Anom Hatukaca aja ndadekke sungkawa penggalira jer kengwa sak rombongan dimastiyaki makili Senopati Ndurwati uga putraku Abimanyu dina iki tak kanthi sebana ing Pringgodani diderekke kepatian Ndurwati Kakang Udawa dan kanthi uga putraku si Sisamba kabeh kroyo-royo ning negara Pringgondani ringkes kengwa sak rombongan mung nyengkuyung ke prabon kang wis lumaku ing negara Pringgondani kese Kaki Prabu Gatotkaca anggone jumeneng nata ing Pringgondani kengwa ngestreni mula raya-raya kita-kita nawung gati saperlu ngaturake pambagya minulya muga-muga Kaki Prabu Gatotkaca anggone jumeneng nata ana Pringgondani kalis ing sambikala rehne kengwa iki kapunah sepuh duwe iguh pratikel supaya keprabon Kaki Prabu ing Pringgondani lestari mula becik digedhekke lan dibombongke penggalihmu kengwa sak rombongan
bakal caos udu-udu klungsu cilik panemu. Ya mung kuwi ringkese pun wa prapta ana ing negara Pringgondani. Inggih, ger kula ugi dipun kanthi kalian ingkang wa ing Mandura supados ngestreni jengan dika jumenengan ing Pringgondani. Inggih kakang mas kula makili para taruna ing Ngamarta. Ya Nyai Gatotkaca, aku makili wiranem saka negara Ndwarawati, kula saking Kepatihan lan Widara Kandhang. Anak Angger Gatotkaca. Wuh ringkese Pak D karo Lek Setyaki kuwi nyengkuyung ke prabone kakangku Gatotkaca. Iya. Nah, syukur mergo najan ta wis dipilih kanthi demokratis, isih ana sing gugat, ana sing owel. Mula tak suwun sing wis ya wis. Saiki wancine nyambut gawe meneh. Ya mengkono anakku si Antasena. Mula saka kuwi patut lamun kabeh kudu eling lan waspada, aja nganti cengkah, aja nganti sulaya ing panemu, kudu waspada ing karya. Inggih Kanjeng Prabu matur nuwun dene paduka kersa nyengkuyung anggen kula jumenang ing nata ing Ndrawati. Kadangmu waran giyoden becik, besok amen demo baris. Saranta wong Ndrawati nyoto tinumpesan. Om nyoto tinumpesan yaiku pangawak Pandhawa. Tinumpesan nyoto pangawak Pandhawa. Ringkes anggem gawe kaki Prabu Gatotkaca. Kengwa isih mesanggrah ana ing Pringgondani. Saperlu udu-udu klungsu, udu-udu penemu. Sapa sing gawe pisuna ana ing tlatah Pringgondani, kengwa bakal melu cancut Kaliwanda. Mula saka kuwi pun wa sak rombongan keparmo linggar saka dampar Pasewakan arsa manjing ing pesanggrahan Pringgondani nderekaken Kanjeng Prabu. Dan eleng kabupaten Tegal Adiningrat. Antasena. Ya Kang, kaya-kaya ringkes Kang rinembug ing Pasewakan.
ndak kira prayoga lamun kang sebo enggal kabubarno. Telas sabdane sang Katong lumampah gegleyongan